Kelas apane mau idotan mau itu. Sintani utai sing loro iku khobaroni berbentuk hadis karone. Wal baqi utai liyane iku asarun boro-boro dawuhe ulama. Ya ulama kok sahabat ya tabiin iku jenenge napa? Asar. Al maqalah tulu utai maqalah sing pertama iku ngene, qala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sittatu asya'a utai barang 6. Hunna iku utai sittatu asya'a gharibatun iku aneh. Ai ba'idatun tegese adu ani munasabati saking keserasian. Munasabah keseimbangan atau keserasian fi sittati mawadi ing dalam 6 panggonan. Al masjidu te masjid gharibun iku aneh hidakan al masjid. Nalikane ana al masjid masjid mabniyan den bangun fi ma baina qaumin ing dalam antarane kaum la yusalluna fihi kang ora salat sapa kaum fi fil masjid e fi dalikal masjid. Dadi masjid aneh dibangun di daerah sing wong ora gelem salat di situ. Wal mushafu te mushaf te Quran yo ribun iku aneh. Ida kana nalikane ana apa al mushaf mushaf maudhu'an mudi dakok fi manzili kaumin ing dalam panggonane kaum sing layak qirauna kang ora maca sapa kaum fi ing dalam mushaf fi dalikal mushaf. Kaya mushaf mu aneh dakok lemari nganti napa? Nganti apa? Bleduken. Iki jenenge mushaf aneh, masjid aneh. Mesti aneh ku sakake. Wal Qur'anu te Qur'an yo ribun. Iku dadi aneh ida kana nalikane ana apa Qur'an mahfudun den apalo fi jawfil fasik ing dalam jerone wong fasik e fi qalbi man. Tegese ing dalam atine wong itakoda kang meyakini sapa man hu ing Qur'an wa syahidahu lan nyekseni sapa man ing Qur'an tapi walam ya'mal bima fihi. Iku yo aneh. Wal mar'atu teng wedok al muslimatu kang muslimah sholihatu kang saleh ilmu ti'atu lillah wa lirrasul al muhsinati kang bagus lil umur maring boro-boro urusan perintah Allah. Iku ribatun yo aneh ya dirojulin ing dalam tangane wong lanang dolimin kang dolim. Ana wong wedok salihah dirabi wong dolim yo sakake mergo dianggap aneh mbek sing lanang. Dijak bodho niku gak gelem. Lah kowe taat terus ora sugih-sugih. Kan sakake. Idza kana nalikane ana sapa mar'ah fi ismati zaujin ing dalam tanggungane wong lanang mujawizin kang nglewati anil haqqi sanging hak ilal batini maring batil. Selalu melampaui hak perilakune mau menuju batil. Sayyidul kang elek tata kramane. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ahabbukum ilayya. Utai ka seneng-senengi sira kabeh liya maring ingsun iku ahsanukum. Iku bagus-baguse sira kabeh apane akhlakon akhlak. Al muwattauna kang sepakatan kabeh apane aksafan kekuatane. Maksudnya nek kekuatan dinggo saling rukunan. Alladzina rupane wong akeh ya alafuna kang rukun sapa ladina wa yulafunan gampang den rukuni sapa ladina. Alifa ya lafu maknane nyaman. Kados sing wa allafa baina qulubihim. Wa husnul khuluq utahe apike budi kerti wa ya kuna ento ana sapa wong sahlal arika iku gampang watake. Layinal janibi tur gampang napa sisi-sisine maksudnya apa-apa mek kanca digawe gampang. Talikal wajhi tur ceria raine, qalilal fauri terus sithik kesusune, thayyibal kalimati tur apik tutur katane. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahlul jannati te ahli swarga kullu hayyinin wong sing gampangan, layinin kang alusan, sahlin kang gampangan maneh, tolkin kang ceria. Dadi apik-apik wong sing gampangan sing ceria. Warajulul muslimu waribun, utawa wong lanang sing muslim sing saleh waribun aneh dia dimroatin ing dalam tangane wedok rodiatin nang murahan. Utawa wali aneh sing wedok nuwagal, sing lanang saleh kuwi dianggep wong aneh. Bapak anak soleh terus dagangan gak bodoh ora sugih-sugih. Dadi sing bener malah dianggap apa? Aneh, dianggap salah. Idza kana. Wis kok ngene iki dikiai bener di murid salah ki wong aneh. Sing repot meneh nak muridnya soleh sing ngisi ora soleh iku ya aneh pisan. Idza kana nalikane ana sapa rajul iku fi muasyarati imra'atin ing dalam ngancani wong wedok wadiatin kang murahan, wadi'a sing ino fil hasab ing dalam nasabe hakiratin tur murahan fil nasab ing dalam nasabe hakirah mangan ino. Sayatil khuluq kang elek budi pekertine. Kala dawuh sapa ba'dul bulagha sebagian ahli balaghah ahli sastra dawuh al husnul khuluq utai husnul khuluq iku minafsi iku setengah saking awak dhewe ne wong fi rohatin ing dalam istirahat. Maksudnya wong nak budi pekertine apik iku awake ya iso enak. Wa nasu te manusa mi saking wong fi salamatin ing dalam selamat. Jadi kowe dhewe tetanggan yo enak, wong liya selamat sangka kowe. Kaya kowe nak sopan ning kampung kan enak. Kowe yo ora dimaki-maki wong, wong liya ya selamat. Lah sayatul khuluq utai wong sing elek budi pekertine iku ana sute manusa misange wong dibalak ing dalam coba. Kowe duwe tangga elek, pegane misoi wong, kan kowe yo repot. Wa fi nafsi fi anake wong iku ning awake yo repot, akhire ana sing lawan. Wal alimu te wong alim waribun wong sing aneh. Idza kana kana sapa wong alim mukiman iku berdomisili bena kaumin ing antarane kaum la istamiuna ilaihi kang ora gelem ngrungokno sapa kaum ilaihi maring wong alim. Ela yulkuna tegese ora peduli sapa kaum asam aing ngrungokno ila hadisi maring dawuhe wong alim. Wong alim akhirnya ya sakake ning daerah sing orang enggak memperdulikan mbek fatwa-fatwane. Iku ya sakake semua kala mengkono dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam dawuh inna wa ta'ala. Saat Allah ta'ala la yanzhuru ora berkenan ningali sapa wa ilaihi mare wong kabeh eh haula il qaum. Tegese mengkon-mengkon kaum alladzina rupane wong akeh la yashuna kang ora gelem ngrungokno sapa ladina ila kalamil alim maring dawuhe wong alim. Jadi Allah tersinggung nek ana wong alim dawuhe ora dinut. Sampai saking tersinggungnya Allah, orang-orang seperti itu tidak akan dilihat Allah di hari kiamat. Nadzara rahmati lan peninggalan rahmat. Jadi mulane Allah saking senenge wong alim. Nanti wong yang mengabaikan wong alim iku Allah enggak berkenan melihat saking keras senenge ambek Allah mbek tiang-tiang sing la yaskhuna ila kalamil alim. Wa yahtamilu lan mungkin apa ya irji'a untuk bali apa dhamir ilal mazkurin maring wong-wong sing wis disebut kabeh awalan ing dalam kawitane wa hum uti alladzina iku alladzina wa hum ti al mazkurun iku alladzina rupane wa lam yusallu fi dzalikal masjid wa lam yaqra'u fi dzalikal mushaf. Jadi maksudnya ini, haula balik ini kabeh. Allah tidak mau melihat orang yang dekat masjid tapi mengabaikan masjid. Allah tidak mau berkenan melihat sama orang yang tidak baca Quran yang ada di rumah. Ya, Allah gak kerso melihat sama lelaki sing dibojo solihah tapi tidak peduli, atau wong wedok sing dibojo soleh tidak peduli, sampai masyarakat sing di wong alim kemudian tidak mendengar dawuhe wong alim-alim iku. Orang semua itu Allah la yanzhuru ilaihim yaumal qiyamah nadzarar rahmah, dengan pandangan sing penuh kasih sayang. Wal kharij lan Allah ya ora berkenan ningali wong sing keluar an amrillah wa sayyi'ul khuluq lan wong sing elek budi pekertine minar rajuli saking wong lanang wal mar'ati lan wong wedok. Termasuk sing ora dilihat Allah dengan nazar rahmah wa lam man lan ora ningali wong. Wa man lan Allah ora berkenan ningali wong lam yattabi kang ora anut sapa man, ora anut kalamal alimi ing dawuhe wong alim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Uti makalah sing kedua iku ngene, kala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawuhe sittatun la'antuhum wa la'anahumullah. Sittatun te kelompok 6 minan nasi sange manusa iku la'antuhum iku nglaknati ingsun hum ing sittah. Wa la'ana lan yo nglaknati hum ing sittah sapa Allah taala. Utawi iki iku doa minangka donga minhu sangking Nabi alaihim to maksudna pokoke doa nu nak dimak tak diahno ala maksudna. Doa niku ndongakno to maksudna minhu saking Nabi alaihim ing atase sittah. Toh wa kullu nabiyin halis kabehane nabi iku mujabud da'wati iku sing disembadani dongane. Wa fil jam'i shaghir lan iku tetep ing dalam kitab Al Jami' Shaghir mujabun, ana redaksi mujabun bi hasul mudhof ilaih lan buang mudhof ilaih. Ai minallahi tegese dongane Nabi disembadani sang Allah taala wa minal khalqi lan sange makhluk. Warwiya lan diriwayat apa kata mujabun biya-in klan ya tahta niatin yujabu badalan mahali dadi gentine mim. Wal jumlah tu te jumlah minal mubtada isa mubtada wal khabari lan khabar halun dadi hal min fa'ili la'antum saking fa'ila la'antum. Ada enam kelompok yang mesti dilaknati Pangeran. Siji azzaidu fi kitabillah. Yaiku wong kang nambahi fi kitabillah ing dalam kitab Allah taala. Maknane nambahi ku piye? Eman tegese wong yudkhilu kang lebokno sapa man fihi fi kitabillah. Ma ing perkara lesa kang ora ana apa man humi saking kitabillah. Wa awil lan nakwil sapa wong, nakwil itu mengartikan serampangan. Hu ing kitab Allah ditakwil bima klan perkara la yasihu kang ora sah apa ma. Di orang yang menambahkan aturan dalam kitab Allah. Cek aturan cara penulisan, cek aturan dalam pemaknaan, cek aturan dalam tafsir. Pokoknya nambahi azza itu napa fi kitabillah sing laisa minhu. Nomor loro wal mukadzibu bi qadarillah, wal mukadzibu lan wong sing gorohno bi qadarillah kelan ketentuane Allah. Bahwa tekang aran qadar ku ta'alluqul iradati iku gumantunge utawa hubungane irada adzatiyati kamu zat. Bil asya'i lan pira-pira perkara fi awqatiha lan pira-pira wektune asya al khassati kang khusus. Fata'li kukuli halin mongko utawi gantungno saben-saben keadaan min ahwalil a'yani sing pira-pira keadaane a'yan. Wa zamanin lan zaman muayyanin kang muayyan wa sabab denan sebab muayyanin kang muayyan iku ibaratun iku jenenge tembung-tembung anil qadari sanging qadar. Nomor telu wal mutasallitu lan wong sing nguasani bil jabaruti kelawan otoriter. Wal mutasallitu lan penguasa oleh nguasani wong liya bil jabaruti kelan otoriter kelan keangkuhan bi fathil ba lan fathah ba. Ai bil kibri tegese kelawan sombong wal qahri lan pemaksaan. Orang yang sangat berkuasa kemudian cara nguasani ini otoriter. Ukurannya piye? Fayu'izzu. Mongko mulyakno sapa man bidzalika tasallut, bidzalika kan mengkono-mengkono kekuasaan. Mulyakno man ing wong sing adzalla kang inakno ing man sapa Allah Taala wa Taala. Jadi ukurannya adalah dia memberi kehormatan orang yang sebetulnya sangat dihinakan Allah. Wahum teman adalah wah iku ahlul batil, iku wong-wong sing batil, wong-wong sing tukang lakoni kebatilan. Wa yudzillu lan mulyakno, wa yudzillu lan nginakno sapa man, wa yudzillu lan nginakno sapa man, nginakno man ing wong azza ingkang mulyakno ing man sapa Allah apa. Wa hum utawi man sing a'azzahu wa iku ahlul haqqi, iku ahli hak, ahli kebenaran. Terus termasuk yang dilaknati Allah itu pemimpin yang saking kuasanya atau dengan kekuasaannya menghina, memuliakan orang yang dihinakan Allah atau menghinakan orang yang dimuliakan Allah. Cek dalam aturan, cek dalam perilaku. Qauluhu fayu'izzu bil fa'i lan fa'at fu tafsirin iku dadi ataf tafsir. Wa fi nuskhatin bil lam iklan lam liyu'izza man adzallahu wa yudhilla man a'azzahu. Wal mustakhidu lan sing alalo li haramillah maring tanah harame Allah bi fatil kha wa ra. Harami Makkah tegese harame tanah Mekah. Wa timan iku man wong fa'ala kang lakoni sapa man fil harami ing dalam tanah haram nglakoni mak ing perkara yahrum ingkang haram apa fi'luhu nglakoni ma. Wal mustakhilu lan wong sing ngalalno min itrati saking keluarga ingsun dzurriyyati tegese keluarga ingsun wa qarabati dzurriyyati tegese turunan ingsun wa qarabati mak ing perkara haram kang ngaramno sapa Allah Allah. Wa timan iku man wong fa'ala kang lakoni sapa man fi dzurriyyati Rasulillah. Wal mustakhilu lan wong sing ngalalo min itrati sangka keluarga ingsun. Sete ing dalem keluarga ingsun fi dzurriyyati Rasulillah mak ing perkara yahrum ingkang haram wa fi'luhu nglakoni ma minal ma'asi sing boro-boro maksiat wal madzalimi boro-boro kezaliman. Watari kula wong sing ninggal li sunnati maring sunnah ingsun oleh ninggal beli rodi kelawan mengo anha sanging sunnati oleh mengo mergo istighfafan krana nganggep sepele atau nganggep ringan. Fa inna wa mongko satune wa ta'ala iku layang guru ora ningali sapa wa ilahi maring kabeh yaumul kiamat ing dalem dina kiamat nazar rahmati kelawan peningalan rahmat. Rawangi riwayatno hadal hadis ing la hadis ruang riwayatno hadal hadis ing la hadis sapa Tirmizi Imam Tirmizi wal Hakim Imam Hakim an Aisyah tang sing Aisyah wal Hakim lan Hakim an Alian sing Ali. Wal maqalatu salisatu tema maqalah kang ketiga iku ngene. Qala dawuh sapa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Inna iblis satemene iblis uga imun ngadeg amama ka ing ngarep sira. Iblis ku ning ngarepmu, ya kudu nuntun sapa iblis kang ing sira ilal batini maring barang batin. Wan nafsalan satene hawa nafsu iku an yamini kayu berdiri ning sisi kananem. Mutajawizi makanin ya maka niyamini kategese sing ngliwati utawa ing kawasan panggonan tanganem hil julusi ing dalem lungguh ila makane maring tempat akhira kang liya. Wal hawa lan duduk apa hawa nafsu an yasarika sange sisi kiri sira mutajawizi makan yasarika ila makane maring tempat akhira kang liya maknane sami. Wa dunya lan duduk apa dunya min khalfika sange nguri sira mutajawizin tegese kang ngliwati makana khalfika ing panggonan nguri sira ila makanin akhir. Wala doa lan anggota tubuh an haulika sange sekeliling kamu intim jaja wizin makanan haulaka ila makanin akhir. Nggih sami niku. Wal jabbar lan qaimun sapa al jabbar apa berdiri faqaka ana ing dhuwur sira yakni bil qudrati kelan kekuasaan. Apa itu berdiri di atas kamu bil qudrati kelan kekuasaan tabil makane ora kok kelawan tempat. Istihalati krana muhale makan alih ing atas Allah taala. Fawahu mongko ta'wa yakharuka iku iso meksa sapa Allah. Ka ing sira ila muradihi maring kersane Allah. Fa iblis mongko te iblis ula ana huwa yat uka ngajak sapa iblis ka ing sira ila tarkidin maring ninggal agama, ai syariat tegese ninggal syariat. Wa nafsulan utai hawa nafsu iku yat uka maksude nafsu amarah. Nafsu sing ngajak elek iku tat uka ajak apa nafsu ka ing sira dal maksiat maring maksiat. Ruwiya den riwayatno Pak Nabi sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh ngene. Doroba gawe sapa Allah Allah tasalan ing siji perumpamaan yaiku siraton Allah gawe dalan mustaqiman kang jejeg. Wa ala jambi siratilan iku ing atase dua sisine dalan sing lurus mau surani utawi ana pager loro. Fihi makang iku tetep ing dalam surani abwabun te pira-pira pintu mufattahatun kang den buka. Wa alal abwab lan iku ing atase pira-pira pintu suturun te pira-pira satir, pira-pira kelambu atau satir murkhatun kang den klembrehno. Satir sing sampai menyentuh bawah ini. Wa ala babi sirati lan iku tetep ing dalam pintu dalan mau dain te ana sing ajak-ajak. Yaqulu ngucap sapa dain ya ayyuhannas. Ya manusa udkhulu mlebono sira kabeh as-sirata ing dalan jami'an halis kabehane. Wala tata'araju lan aja menceng sira. Maksudnya aja sanan si aja menggok sira. Wa da'in lan aja-aja yad'u kang ajak sapa dain min fauqis sirati saing dhuwure sirat. Fa idza arada mongko nalikane ngersakno sapa al-insanu manusa yaftaha yen to buka sapa insan syai'an yang perkara min tilkal abwab bisa mengkono-mengkono pintu. Qala mongko dawuh sapa dain min fauqis sirat dawe waihak cilaka sira. La taftahku aja buka sira hu ing hadzal bab. Fa innaka mongko sak temene sira in taftah lamun buka sira ing bab talij mongko bakal mlebu sira hu ing bab. Terus dawuh Kanjeng Nabi fasiratu mongko utawi sirat dalan sing lurus wal Islamu Islam. Wasurani te buah pembatas iku hududu iku pira-pira batas-batas sing digawe Allah. La wal abwabu te pira-pira pintu al mufattahatu kang den buka iku maharimu wa iku barang-barang sing diharamno Allah. La wa dzalika da'i te mengkono-mengkono sing ajak-ajak ala rasi sirat iku kitab wa iku Quran. La wa da'i te kang ajak-ajak min fauqihi sanging dhuwure sirat iku wa idzullah. Iku nasihat sangka Allah sing fi qalbi kulli muslimin kang ing dalem atine saben-saben wong Islam. Cara saniki nurani. Rawangi riwayat yang hadis sapa Ahmad, Imam Ahmad wa Muslimun dan Imam Muslim. Terus wal hawa yad'uka ila syahwat niki sak paket. Wal hawa te hawa nafsu yad'u iku aja-aja apa hawa ka ing sira ila syahwati maring perkara syahwat. Ai ila muradatiha tegese maring perkara kang den karepno syahwat. Wa dunya te dunya tad'uka aja-aja apa dunya ka ing sira ila ikhtiyariha maring milih dunya wa taqdimi halan dhisikno dunya alal akhirat ing atase akhirat. Qala syairu min bakhril wasit. Subhana man anzalal ayyama manzilaha wa sayyaran nasa marfudan wa marfuqa. Subhana man kelan maha suci zat anzala kang nurono sapa ladzi al ayyama ing pira-pira dina manzilaha ing posisine ayam, ing posisine ayam. Setiap hari ya seperti ini wa sayyara. Lan dadekno sapa wa annasa ing manusa marfudon ingkang kabuwak mesti terlempar sangka sejarah wa marfuqon lan ana sing diangkat. Fa'aqilun mongko te wong sing dene akal fatinun kang cerdas iku ayat. Kadang dadi ngrepotno apa madzahibu pira-pira madzhabe akil. Wa jahilun lan kadang wong goblok kharikun kang goblok banget iku talqahu metu isirahu ing jahil kharik marzukon ingkang den rezekeni. Hadza utawi iki ku alladzi perkara taraka kang Hadza utawi iki ku alladzi ku perkara taraka kang ninggal apa ladzi alal baba ing pira-pira akal ditinggal khairatan halis sing bingung. Wa sayyara lan dadekno apa hadza akila ing wong dene akal anikhira kang banget pintere zintikon ing dadi kafir zintik. Waqala dawa sapa asyair syair Bakhril Kamil al-Matsu annasu te manusa mislu zamanihim kukut mislu zamanihim iku sepadane zamanin nas. Iku padha karo qadil khida, padha karo wong sing gawe ukuran-ukuran potongane sepatu ya ala misale ngatasé sepadane sepatu iku. Maksude wong iku antar zaman wis padha kok sepatu disesuaikno sikile, antar zaman disesuaikno konteke warijal yudahrika. Utawi lanangan ning masa sira iku mislu dahrika iku sepadane musimum fi taqallubihi ing dalem wolak-walik dahar wa halihi lan tingkae dahar. Wa kadalan kaya mengkene idza fasada nalikane rusak apa zaman zaman mesti jaro dadi rusak apa al fasadu kerusakan ala rijalihi ing atase lanang-lanange zaman. Maksudnya nak zaman rusak penghuni zaman itu ya ikut rusak. Lawala ado utawi pira-pira anggota iku tatu aja-aja apa ado kang sira ila dzunubi maring pira-pira dosa. Jenenge anggota mesti nuntut kowe nuruti kepinginan dosane. Terus wal jabbaru te Allah ingkang Maha Jabbar, Maha Agung Jalla wa Azza iku yatuka iku ajak-ajak sapa Allah sing Jabbar ka ing sira ilal jannati maring swarga wal maghfirati lan den sepura. Wala dawuh sapa Allah taala ulaika yad'una ilan nar. Ulaika te iku yad'u iku ajak-ajak sapa Allah, ajak-ajak ilal jannati maring swarga wal maghfirati lan den sepura. Mun iki tesih dawuh sak paket apa karo. Faman moko te sapane wong ajaba nyembadani sapa man iblis ing iblis ai du'ahu tegese aja-aja iblis wong sing nuruti iblis. Dhaba mongko ilang anhu saking man apa adinu agama. Ail millatu tegese tatanan al muhammadiyatu kang bangsa Kanjeng Nabi Muhammad. Wong nuruti iblis mesti kelangan agama. Waman te sapane wong ajaba nyembadani sapa man an nafsa ing hawa nafsu dhaba mongko ilang anhu saking man apa arruhu apa roh ruhe manusa il insanu tegese ruhe manusa. Maksudnya roh unsur kemanusiaannya dia akan hilang kalau menuruti nafsu. Wa ya te kang aran roh latifatun barang alus alimatun kang alim mudrikatun kang metuki raqibatun kang kasusun ala ruhil hayawani ngatasé roh kang bangsa barang urip alladzi kang huwa kang teladi jismun jisim latifun kang alus mamba'uhu kang utawi tukulane jisim iku tajwisul qalbi iku apa bolongane ati al jismani kang bangsa jismani yantasiru kang dadi gumelar apa ikilah jisim biwasilatil uruq iklan lebab pira-pira napa otot utawa napa saraf utawa otot ila sairi ajzail badani maring sekabehane sisi-sisi badan. Wa man tisapani kang ajaba nyembadani sapa man al hawa ing hawa nafsu dzaba mongko ilang anhu sange man apa alaqlu akal. Wa te kang aran akal iku watun kekuatan di nafsi kedua awaan anatika kang iso ngucap alati kang yusiru kang gawe isyara biha kan nafsi naitika sapa kula ahadin saben-saben wong suci biqouli iklan pengucape ahad ana-ana. Wa te iki akal iku alatun alat laha kang tetep wedi alat fil akli iku bimanzilati sikini kelawan posisi koyok peso binisbat kelan kanisbatno ilal qathi' marang wong sing pengen ngetok sesuatu. Jadi kamane akal untuk manusia itu ibarat orang ingin memotong sesuatu hubungannya dengan peso. Maksudnya peso itu alat untuk memutuskan apa? Sesuatu. Akal ya sama alat untuk memutuskan sesuatu. Wa man tisabane wong kok ajaba nyembadani sapa man adunya ing donya dapat mongko ilang anu sange mana pak akhirat akhirat. Ya ana krana satune donya darratuha iku marune akhirat. Marun rival nih, rival sing jengkel lau jadi napa? Darrah. Wa man tisabane wong ajaba nyembadani sapa man ala doa ing karepe tubuh dapat mongko ilang anu sange mana pak jannatu swarga. Orang sing nuruti nafsu yang diingini tubuh iku dhahabat anhul jannah. Ruwiyat dan riwayat napa anna satu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi ma min abdin. Ora ana te kawula iku ila walahu kecuali kedue abad baitani utawa ana omah loro. Baitun omah sitok fil jannati ing dalam swarga, baitun anu masing sitok fil nari ing dalam neraka. Fa amal mukminu ana pun te wong mukmin fayabni mongko bangun sapa mukmin baitahu ing omahe man fil jannati ing dalam swarga. Wa yahdimu lan ngrusak sapa man baitahu ing omahe man fil nari ing dalam neraka. Wa amal kafiru ana pun te wong kafir fayahdimu mongko ngrubuhna sapa kafir baitahu ing omahe kafir fil jannati dalam swarga. Wa yabni lan bangun sapa kafir baitahu ing omahe kafir fil nari ing dalam neraka. Rawahu Dailami. Wa man tisapani wong ajaba iku nyembadani sapa man lillahi maring Allah taala dhahabat mongko dadi ilang anhu sange manapa sayatu pira-pira kaelekan wa nala lan merkole sapa man jami al khairat ing sekabehane pira-pira kaapian. Dhahabat mongko ilang anu sange manapa sayatu pira-pira kaelekan wa nala lan merkole sapa man jami al khairat ing sekabehane kaapian. Ruwiyat dan riwayat nomor anna saat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku kala dawuh sapa Nabi la yadkhulu ora manjing al jannata ing swarga sapa ahadun wong suwiji illa ro'a kecuali ningali sapa ahad maq'adahu ing nggon tungguwe ahad minan nari sanging neraka. Lau asa diparil elek sapa ahad. Jadi enggak ada seseorang yang masuk surga kecuali ditunjukkan tempat posisinya dia di neraka lau asa diparil dene dadi wong elek. Mergo liyazdada supaya nambahi sapa man syukron ing kesyukuran. Wala yadkhulu lan ora mancing annara ing neraka sapa ahadun wong suwiji ila ro'a kecuali ningali sapa ahad maq'adahu ing nggon nunggu ahad minal jannati si alaihi ing atase wong hasratan dadi tuna. Rawang riwayat nang hadis sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari. Mun nggih kula terangno nggih. No? Ngelaknat. Mboten bahasa Indonesia. Ya, da'a. Da'a itu kalau muta'addi dengan atut ta'diyah no, tergantung alat ta'diyah. Jadi misalnya seneng, bahasa Arab seneng rohibah. Bahasa Arab seneng berarti positif. Nah alaiha negatif. Kadang-kadang ya seperti itu memang bahasa Arab. Mulane ono ayat mu simpel laha makasabat wa alaiha maktasabat. Jadi laha karena takdiahnya pakai li. Latihan bahasa Arab ben sebenarnya mlebu swarga iku roh. Karena kabar-kabar itu mlebu swarga iku pakai bahasa Arab. Mulane potensi ke mlebu neraka tinggi kok takoki ngowah-ngowah. Manis muka. Piye apa maknane? Takoki malah takok. Wantem nen neraka. Takoki malah apa? Takok. Dan kula nu susah ana kaul darani malaikat mungkar nakir nak takok nganggo bahasa Arab. Jadi nak sing ra iso bahasa Arab iku potensine loro. Di sepuro, mergo wong goblok iku kudune di sepuro. Nomor loro malah tersinggung malaikat. Perkarane ditakoki apa? Ora paham. Gak roh, karena akhirnya jelas gak KTP Indonesia, jadi gak ngarah iso bahasa napa? Indonesia. Jadi kemungkinannya basa napa? Bahasa Arab. Ya, tak terangno ya. Jadi Quran itu ngendikan لها ما كسبت. Berarti nak mana nih ini لها iku manfaat kedua nafsu utawa awak-awakan, semua orang itu akan termanfaatkan oleh atau akan mendapat manfaat oleh perilaku positif mereka. Itu Allah mau ngendikan لها pakai li, napa? Terus وعليها lan marat kiye kono manane melarat, manane dan orang akan menanggung beban karena perilaku buruk yang dilakukan. Niku bahasa Arabnya mau napa? لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. Makanya kalau dalam bahasa Arab, saya kok ngutangi orang, ngutangi itu memberi utangan ke orang lain. Itu kalau orang Arab ngomong ini, لي ya لي على زيد دين. Saya punya uang yang di bawah Zaid. Karena orang lain tak diakan pakai على. Wis sak rungokno ben kesuwen tak malaikat iso. Nek takoki malaikat iku لي napa على? Ya, jadi kalau saya mengatakan لي على زيد دين, berarti saya punya uang yang di bawah Zaid. Berarti ngutangi. Tapi kalau saya yang utang علي لزيد دين, saya punya utang kepada Zaid. Makanya kalau dalam bahasa Arab itu misalnya المال لزيد, harta ini milik Zaid. Enggak boleh di bahasa Arabkan المال على زيد. Ya. Ya sudah gitu bahasa Arab. Jadi kalau دعا عليه berarti negatif, no? Tapi kalau دعا له positif. Ya itu pokoknya apa? لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. Sehingga di bahasa Arab itu Allah selalu pakai لي dalam menunjukkan otoritasnya. Misalnya لله ملك السماوات والأرض. Allah punya otoritas mengendalikan langit dan bumi. Enggak boleh diredaksikan على الله ملك السماوات والأرض. Enggak boleh seperti itu. Yaitu kaidah umum ya. Tapi kemudian ya tentu ada banyak pengecualian atau ada konteks lain yang itu tidak harus, tidak harus. Pun mohon pahami. Jadi Quran itu sering simpel menghentikan apa? لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. Ya mananya ya sudah seperti itu لها ما كسبت, setiap seseorang akan diuntungkan oleh perilaku positif yang dia lakukan, وعليها ما اكتسبت dan akan dirugikan oleh perilaku negatif yang pernah dilakukan. Ini Allah mau nopo pakai لها sama nopo عليها, nopo pakai لها sama عليها. Ya begitu seterusnya di hadis. Sehingga perdebatan ulama kalau maknanya hadis itu termasuk itu. Jadi apakah alat takdiyah itu menentukan? Ya jawabannya iya, karena kalau رغب misalnya seneng, iku wong Arab darani رغب. Berarti الترغيب في سنة رسول الله, seneng sunah Nabi. Tapi sekali takdiyahnya itu عن, maknanya benci kayak ada ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. Tidak ada yang benci aturan-aturan Nabi Ibrahim kecuali orang sing bodoh, إلا من سفه نفسه. Kados teng hadis napa فمن رغب عن سنتي فليس مني. Itu sekali alat takdiyahnya عن diganti لي, itu فمن رغب لسنتي itu maknanya seneng. Jadi itu bahasa Arab. Mun kula terangno ya. Ada enam orang sing dilaknati Allah, termasuk الزائد في كتاب الله. Orang yang menambahkan dalam Al-Quran, yang menambahkan itu misalnya secara penulisan bisa melanggar aturan penulisan, itu yang terkait penulisan. Kalau makna nambahi makna, kalau filsafat ya nambahi napa? Filsafat. Pokoknya apa saja sing keceluk napa? Mendamai. Sehingga dalam konstitusi ulama itu ada hal yang menyenangkan kita, yaitu termasuk dosa besar. Bahkan kalau Sayyid Abdullah bin Husain mengatakan termasuk murtad. Tapi kita jangan ngikuti yang terlalu ekstrim lah. Pokoknya dosa besar, tidak usah sampai murtad. Meskipun saya setuju sama Sayyid Abdullah bin Husain supaya orang itu takut. Itu adalah إيجاب ما لم يجب, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib. Jadi misalnya kayak di pondok mentang-mentang kowe khusyuk terus santri mbok wajibno wiridan, itu masalah itu cara konstitusi orang alim karena wiridan itu udah wajib. Sehingga kadang wong beling yo luwih bener mergo ora tau wiridan, mergo pancen yo ora wajib. Cuma ya atine atos wong kok ora tau wiridan. Tapi sing jelas sing wajibno iku salah. Dalam konstitusi ulama itu salah besar ya. Karena kalau itu ditoleransi, saya ulang lagi, kalau itu ditoleransi, maka syariat ini akan tambah beban. Misalnya aja jenis kiai khusuk senengane wiridan, santri ini diwajibno wiridan. Nah, kiai nengkek, santri ini wajib setrikanan kelambine. Kok isin di santri apa? Gak modis. Oh, gak stylish lah, isin. Lah, sing repot ketemu kiai zuhud, isin nanti santri ketok najis, senengane sing ketok desa, ketok zuhud, terus ketok kere, senajan tuh ya kere tenan, tapi wah, kan repot. Karena nanti setiap orang akan mewajibkan sesuai selera. Maka termasuk kriminal besar dalam konstitusi ilmu itu إيجاب ما لم يجب, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib. Karena nanti syariat ini akan kebebanan. Soalnya kok mendingin ini, semua wajib aku wajib paham. Wah, itu bahaya betul. Selain yo ora ngarah kan berat. Ya wis, paham ora wajib, ya wis pokoke ora wajib. Ya, saya ulang lagi ya, termasuk kriminal besar dalam konstitusi ilmu itu إيجاب ما لم يجب, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib. Itu bahaya dalam Islam karena nanti Islam itu berat. Makanya tradisinya ulama-ulama top dunia itu kalau jamaah, saya mulai kecil di Mbah Mun, ya padahal ngimami Mbah Mun separuh santri ya bubar, sing ngimami Mbah Mun, gak wiridan. Ya karena ya tadi, kiai ini ra wani ngloroi wong ora wajib. Tapi ya tetap ngajak wiridan, wong ora dijak eling Pangeran, itu dijak eling Pangeran, tapi separuh bubar. Saya pernah makmum di Lirboyo ya gitu. Saya punya teman yang penelitian di Uzbek juga gitu. Jadi enggak nak maghrib di Mami Mustafa kesunatannya sing separuh nopo bubar. Bila perlu 99%. Itu bukan demonstrasi, implementasi dari menghindari إيجاب ما لم يجب. Tapi orang boleh menuduh itu bukti ra eling Pangeran. Itu juga nyata. Memang yo ra eling Pangeran tenan sing bubar-bubar gitu. Tapi memang berat. Apa? Kalau itu ditoleransi itu berat. Agama ini jadi berat. Coba kan kiai itu tipikalnya kan macam-macam. Ono sing seneng wiridan, nanti bisa saja muridnya diwajibkan. Ono sing wengkek. Oh, stylish terus, carane ketunan ngene, carane kelambinan ngene, terus pokoke mergo isin dene di santri ketok desa. Ono sing repot sing kiai sing seneng zuhud. Santri macak ra oleh, santri kudu ketok melarat. Terus ini semuanya jadi aturan. Itu berat Islam. Napa? Berat. Sehingga mulai dulu itu masyhur itu kalau nanti cerita tentang mriki. Abdullah bin Mas'ud kok ana wong duha bendino, wah, disuweping. Kowe kok nyaingi sholat duhur? Maksudnya wong duha kok lakoni bendino berarti posisinya koyok sholat disuweping. Abu Bakar lebih parah meneh pas ada hari puasa itu, puasa Arafah atau pokoknya puasa pas puasa gak wajib. Bojone itu mempersiapkan buka sahur. Iku kila iku sampai kudur-kudur iku bangsane cara saiki golongane apa iku? Alat-alat masak iku ditutuki Mbak Abu Bakar. Karena kamu menyaingi fardu. Napa? Menyaingi fardu. Jadi dulu lama itu masih orisinil karena agama ini sudah berat. Jadi kalau ada إيجاب ما لم يجب, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib, ini bebannya malah berat. Nah, tentu selalu ada ulama yang ijtihad. Ijtihad itu misalnya takut wong ra eling Pangeran terus diharuskan wiridan. Mulane aja geman kowe muni wajib di bahasa Indonesia wae. Dadi kok nak ketemu Sayyid Abdullah bin Husain sing aran Sulam Taufik, lho kok wajibno wiridan? Mboten wiridan iki, Bib, harus. Sing aran ku wali kutub, sing aran Sulam Taufik wali kutub jenis Sayyid Abdullah bin Husain bin Dhahir. Kula nu mboten pernah nggak baca kitab itu sampai sekarang, yang baca saya sendiri Sulam Taufik. Meskipun kula ya ora seneng nak ono santri apa ya sing terlalu ra wiridan, kula ya ora seneng. Nek ono santri wiridan terus kula ya susah. Biasanya santri sing mau mikir senengane terus wiridan. Kan mikir agama kan susah. Coba rukune salat ku 17. Kila 13, ayo kena apal. Ayo Mustafa lah, ayo ra apal. Ayo, rukune salat ku piro? 17. Ono sing darani 13. Kenapa ayo kan? Jawab spontan ya. Khilaf ulama itu 17 ambek 13. Ana sing darani 18 ambek 14 ya. Kenapa? Ayo, Mas. Apa? Lah ya apa dua cari satu mbahmu. Oh, kakean nggih grup. Saya kok sesat Mustafa iku. Sampeyan nggih grup ya mulane. Ayo kan 17 ambek. 13. Mergo ana sing darani bija'lit tuma'ninati fi arkaan fi mahaliha al arba'i ruknan tabi'an, sing sitok darani ruknan mustaqillan. Ngono kok ya bocah. Lha bocah seneng wiridan kan mau mikir, ngapal 17 ya jajal 17 apa lah cepet. Lah apa wis wong alim sibuk aja apa lah yo. Nomor 1 apa? Niat. Terus. Ayo jawab. Takbir apa kiam sih? Ayo. Apa kan iki? Takbir apa kiam sih? Guys, dihitung bareng. Kiam takbir, takbir kiam. Telu, terus apa nih? Ayo baca cepet. Fatihah terus. Ruko terus. Tumanina, anu terus. Tidak. Tumanina terus. Sujud. Wah, berarti ora tau ngaji, ora ono sujud. Sujud mesti dihitung tumanina. Ya, apa juluse sing dihitung? Sujud tumanina terus. Julus ben sajudan bahasa Arab ora iso. Terus 10. Terus. Gak terus hitung. Langsung sujud tadi lah dihitung langsung minus 10 terus lagi 10 loh. Julus tasahud akhir. Tasahud akhir, solawat ning tasahud akhir. Apa? Salam wis piro? Misalnya ngono kan gak seneng bocah, aduk wiridan kan. Jadi sing seneng wiridan niku perlu dicurigai, siji eling pangeran, nomor loro pancen moh hukume pangeran sing mikir ku ora seneng. Terus kelemane wiridan ku wong dikei hak menghayal karepe. Kaya kepengen di bojo ayu nu solusine kan ya wiridan. Kepengen sugih ngono ya solusine. Lah yang dia ndak tahu efek negatifnya adalah dekne ra tau eling Allah dengan makna yang digedhaki Allah. Coba santri iku kon ngaji kon ben roh hukume Allah halal haram. Tapi mamen wiridan, iso gak eling roh halal haram nah dekne men wiridan. Gak iso. Aku wis roh kelakuane wong-wong ora urusan suudzon iki wis. Kelakuane wis sing ngono. Angel lunas, macam-macam. Jajal kisah kita warai hukumnya pengiran mau ngapalo rukune sholat 17. 17 itu nomor pertama 3 iku urutane piye kira roh iku niat, qiyam, takbir apa? Gak niat sedurunge ngadeg sah terakhir. Ora sah karena sing darani niat iku harus bareng. Lugo sik lagi ngadeg apa ngadeg sik lagi niat? Ngadeg sik. Lah berarti niat mbek ngadeg ku dhisik ndi? Ora tau mikir, nek yo kok dadi ahli swarga ku piye. Mane masyhur ning masjid ku ana wong sekelompok wiridan donga ning pangeran. Sing sekelompok diskusi halal, Nabi posisi berdiri sulus. Nak zaud antarane rubu ambek nisfun. Nak zaujah sumun ambek rubu. Wis ras. Opo wae, Mbah. Wis pusing. Padahal hukumnya pangeran, apa? Ya jelas hukumnya pangeran. Saya ini belajar hukumnya pangeran mbek wiridan dhuwur ndi. Oh, dhuwur belajar hukumnya pangeran sembrono. Allah ngistilahno wiridan niku mau kowe elingo pangeran. Tapi nek ngistilahno hukum yusikumullah iki wasiate pangeran. Wasiat itu barang serius apa gak serius? Serius. Man kalau di santri khusyuk wis curiga wis gak prospek cara kula wis. Mbah Mun nek santri khusyuk sering wiridan kok ngarep diseneni malah. Cung kowe nang seneng am jamaah wae ora tau sinau. Dadi malah diamuk ono santri sering jamaah kok ngarep. Jangan-jangan seneng kayak pelampiasan apa? Tapi masalah kuwi wis ra kadung ra seneng sinau, terus ra seneng wiridan. Tambah elek meneh lah kan lah ya wis elek meneh ya ora seneng ilmu. Wis lawala wis lawala iku akhirat yo ora entuk, ilmu yo ora entuk. Tapi bahayanya seneng wiridan di situ. Kadang-kadang mau menghindari hukumnya Allah. Gak siap deh nih diterang hukumnya Allah. Ya mau. Jajal santri warai ngene, "Cung nek bar salat maca iki luwih siap." Jajal ngomong ngene, "Cung nek bar salat apal lo sing rukun kundi sing sunat di." Apa meneh nanti ngene, sing sunat ayat iku pira, sing abad pira? Ah tambah ora. Ayo sunat abad pira? Ayo Mus, nek iso tak kei dhuwit saiki. Sunat itu ana pira? Ana abad, ana hayat. Nah abad sing 7 baru. Bisujudis sahwi. Nak hayat ora, terus tak kon ngitung. Ayo hitung sih, hayat piro? Tak kei dhuwit saiki. Wakeh, ora trimo 100 200 ewu. Mau serang, saya ngaji sing biasa nggo jalalan ngalor ngidul, gak siap. Wah, sing hafid lah, gak siap. Karena apa ya? Ilmu itu wis ruwet. Mulane kula yakin para Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama Kanjeng Nabi ku isih sugeng, iku ambek wong wiridan, ambek wong ngaji iku Nabi gabung sing ngaji. Kok ngaji ku mesti bener ya, mergo nerangno hukume Allah. Tapi nak dongo, nah sekarang motivasi ada doa itu keinginan kamu apa keinginan agama ini? Kowe kepengen duwe bojo ayu lho, keinginannya Islam mau keinginan kamu? Jak jawab ya, gak usah munafik. Keinginan kamu, kowe kepengen urip duwe dhuwit, keinginan kamu apa keinginan Islam? Tapi wong sing mulang halal haram, bahwa anjing darani haram, babi darani haram, itu keinginan Islam apa keinginan kamu? Keinginan Islam. Mulane tetep dua ulama, tak jamin. Kono ulama sing ninggalo nafsu. Awas kita ulama. Lu ya, orang yang belajar itu ngomong keinginan Islam. Coba aku nerangno, nak niat iku fardu ain, untung apa ya? Cong, nak sholat ku niat, niat ku fardu, ngadeg ku fardu bagi sing mampu, Fatihah ku fardu. Keinginan Islam apa keinginan saya? Kan Islam. Tapi nak eling Pangeran. Eling dengan makna kelakuanmu itu mau. Eling Pangeran kok nyaur utangmu, kok nuruti karepmu. Ayo jawab. Lho, gak usah wedi, menyang kelakuanmu wis ngono, wis biasa wae. Mulane tobat ya, lewat ngaji iki tobat. Maksudnya yo wiridan, tapi wau sak kadare, bar iku belajar halal haram. Kandhane angel wong-wong. Wong alim tuh orang sing paling ngomong tentang keinginan Islam. Lho, untungnya apa jajal kaya kula niku jujur nerangno, niat iku fardu. Nek ora niat, salate gak sah. Maca Fatihah fardu. Nek ora maca Fatihah, salate gak sah. Itu keinginan Islam. Tapi nek aku donga, "Ya Allah, kula kepengin murid sing sopan, sing nurut," itu keinginan saya. So, akhirnya serukin aku duwi lu. Tapi ya lucu deh, sopan ya lucu. Mulane kalau biasa ra sopan ada nopo sopan. Dosa kan ya sopan malah. Oh, dadi ini tason gawe-gawe wis bakate ora sopan, wis terusno wae, biasa wae. Ya, saya ulang lagi ya, wong kudu mikir. Eling Allah iku apik, tapi maknane eling Allah, maknane ning gone ahlul ulama iku eling Allah, eling sak ketentuan ketentuannya. Misalnya kayak duwe bojo cerewet. Terus donga, "Ya Allah, mugi-mugi bojo kula niku dados wanita ingkang solihah." Terus eling ketentuane Allah. Sing ditakdir duwe bojo solihat iku ana aturane. Misalnya terus eling at-thayyibatu lit-thayyibina wa thayyibuna. Pokoknya walhasil eling lah, terus al khabisatul khabisin al khabisun al khabisat wa thayyibatu lit-thayyibina thayyibuna lit-thayyibat. Iya, Allah gawe aturan bojo solihah iku pantese sing lanang yo soleh. Akhirnya mikir, "Mboten sida riyen, Gusti. Ini sementara niat ini saya batalkan. Saya tak soleh dulu, baru nanti setelah saya soleh, jenengan yang harus ngikuti aturan. Jenengan berjanji yang toyib harus dapat toyibah." Akhirnya kan nggak banyak nuntut. Kowe kepengen duwe anakmu alim, alim, soleh, apal Quran. Terus kowe kudune nuntut. "Lah, aku iku ngapal ya ora tau, zaman pondok beling, kok kepengen duwe anak soleh. Iki wis sumbut ta ora?" Akhirnya mikir, "Gusti, saya dulu tak soleh dulu, tak apalkan Quran dulu, baru dongo anak." Tapi ini kan enggak. Kowe goblok, trauma mbek goblok, anak mbok plekotho dadi wong pinter. Lah, ini sebetulnya dendam apa kuapok melarat terus anak mbok peksa dadi sugih? Wong sing ngapok kowe, kok anak dadi korban. Itu keinginan apa keangkuhan? Jadi wong kudu mikir, tapi nak hukum itu tidak seperti itu semua. Lan kalau nak wong alim hormat. Ya donga sak kadare, jenenge wong njaluk Pangirane sak kadare. Yang nomor 1 ku eling hukume apa. Ya mau. Ketika ada diskusi ilmu nerangno faraid misalnya, di pojok masjid nerangno faraid. Nak ana mayit mati, iku ummun bagiane subhanahu. Nak kowe mojok donga, jajal takoki, "Kenapa kok donga ngantos nangis?" "Utang kula kuat." Kita udah siap kabeh. Mergo aku wis ngerti kelakuanmu mesti seneng. Nah, wis ora ngono. Ya, tapi tetap donga, tapi ya sak kadare. Sakadare sing nganggo donga sapu jagat wis ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب. Dan kula niku fanatik ambek ilmu, kula fanatik. Sing nganti kula ketemu Pangeran fanatik. Mergo ilmu itu menjangkau semuanya. Dan ilmu itu juga sing به يعبد الله, dengan ilmu Allah disembah, dengan ilmu Allah ditaati. Tanpa ilmu itu nggak bisa semua sudah. Coba kowe misalnya dungo, "Ya Allah, kula kepengen jadi wong sugih, sing barokah, sing manfaat." Pertanyaannya, ukuran barokah itu apa? Nak sugih gelem zakat, lha roh bab zakat. Wong bab zakat ae. Ora, kula kepengen duwe bojo ayu sing nurut. Lu nurut nurut kowe dalam keadaan goblok. Berarti nurut yang kesesatan. Bocah kok ora mikir. Keliru meneh. Ayo, ben roh raimu nak bau bener. Oh, bakate bakat maksiat pancen. Tapi nak kowe nganggo ilmu, aku itu pantas untuk bojo solihah ta ora? Ngaca. Aturannya Allah nak الطيبات للطيبين utawa nak solihah للصالحين. Akhirnya kan mengkaca diri sendiri. Wis ra sida donga. Mengke riyen, Gusti, solihah mengke riyen, tak soleh riyen ngono-ngono. Thayyibat mungkin riyen, tak thayyib riyen. Akhirnya belajar. Wong senengane mendonga الدعاء مخ العبادة. Donga iku sumsume. Ya itu hadis aja ikut tok طلب العلم فريضة. Fardune ra dilakoni kok amen. Bocah ora karo-karuan. Jadi, tapi kan mesti ra siap kan? Lho, soal kowe ngaji ini semangat dan golek ilmu nakalan, mau mikir karek ngrungokno. Engko nak ra paham rekamane diunekno nek. Iki pecundang golek ilmu ngene iku, golek ilmu pecundang, golek ilmu tenan ya aku. Nak ra paham nganti nangis. Lho, kula maca kitab ra paham nganti nangis. Nak utek ora cukup, perangkat ora cukup, kula nganti salat hajat ya Pangeran supaya paham. Kowe kan gak golek ilmu sing ringan, carane yo ngrungokno mau. Maknani dhewe ra iso, maca dhewe golek sing ahli. Wis teko ning majelis. Gak iso ya dibaleni meneh. Nak gak paham wis والله أعلم. Apa iku? Ya iku lucu-lucunan zaman akhir cukup lah iku cukup. Tapi jeneng gak golek ilmu kang ngono iku. Apa ya? Ya mau pecinta atau apa ya? Pokoknya ya darani pecundang kok elek temen istilah. Pokoknya ngono. Ya tadi eling-eling ya. Jadi Kanjeng Nabi nate rawuh teng masjid, posisi beliau masih berdiri, ada sekelompok sahabat yang berdoa, ada sekelompok yang diskusi halal. Itu ada di Muqaddimah Ihya ada, di Muqaddimah Kitab Majmu' ada, di beberapa kitab hadis ada. Terus Nabi berdiri sempat ngendikan mereka itu berdoa, kalau Allah berkehendak ya mengabulkan, kalau Allah tidak ya tidak mengabulkan. Tapi kalau ini diskusi ilmu dan itu pasti benar karena yang untung Islam coba. Ketika seseorang ngomong zina itu haram, zina itu merusak turunan, zina itu merusak tatanan sosial. Narkoba juga merusak tatanan sosial. Ada sekian generasi yang diantikan sama zina dan narkoba. Sementara dongo ngomong kepentingannya dewe terus. Yo ora kelas wong donga mbek wong mulang iku cara derajat ya ora kelas. Ngandel aku tuh bocah kandhanane kok angel. Wong mulang tuh orang yang berhasil mentaqbihkan apa yang ditaqbihkan Allah, menjelek-jelekkan sesuatu yang dijelek-jelekkan. Misalnya Allah nyifati zina, إنه كان فاحشة. Itu buruk sekali. وساء سبيلا dan merusak dalan kemana? Merusak tatanan. Jur. Terus si wong alim mau mulang, zina bahaya. Jur. Wong lali anak keluarga katut babon, wong nasabe gak jelas ya gara-gara katut babon. Narkoba yang ngono bahaya, wong dadi mabuk, kecelakaan, pembunuhan rata-rata sebabnya narkoba. Ini dia kampanye sesuatu yang dikampanyekan Allah. Sementara kayak mojok gayamu khusyuk, "Gusti, kula melarat bosen, Gusti." Jare malaikat, "Wis roh. Ngene paringi sugih, Gusti." Coba, itu egois ndak? Coba jawab saja, itu egois ndak? Egois. Nah, kalau ini dia dongane ngene, "Gusti, saya ingin ini Islam itu kuat." Donga ngono ora nganti suwe, syaratnya kuat ngaji dulu. Paham apa syaratnya kuat? Ngaji, akhirnya gabung sing ngaji. Paham ya, mulane kula suwun donga iku ya sak kadare. Sak kadare iku maknane porsinya di bawah طلب العلم. Aja kok terus ra ndonga kowe sombong. Sekere ra ngalim, ra tau wiridan, tambah sombong meneh. Apa meneh tambah wis ra tau wiridan ngaramno wiridan, malah lucu meneh. Wis ra tau wiridan ngaramno. Cuma ana untunge. Kenapa ndak wiridan? Kan menurut saya haram. Jadi rada enteng ya wis. Tapi ya lucu wae. Ngeling Pangeran ora oleh madzhab opo? Ngeling Pangeran kok gak oleh, kok aneh meneh malah. Madzhab ora sekedar salah, tapi aneh. Wong ngeling Pangeran kok gak. Nah, aku kan gak nertibno wong eling Pangeran. Carane eling kudu di tertibno. Gak, cara gampang ini, kowe eling Pak Jokowi, atau eling Pak SBY, atau eling Pak Harto. Terus mau eling ngene tok iku lucu gak? Misale, aku eling mbek Pak Jokowi apa? Wong Solo. Iku Pak Jokowi ora bangga. Tapi nak mbok eling karena gawe tol, karena gawe bendungan, sing dielingi lah kan bangga. Mergo sing dielingi prestasine. Misalnya Mustafa tak elingi, kowe eling Mustafa eling. Wonge wong nak ngaji kok ngarep wis tuwa, nak ngaji turunan. Mangkel gak kowe? Mangkel. Kowe eling Rohene eling, wonge gendut nak ngaji mbok pamur pokoke guyu banter. Kan mangkel. Tapi nak dieling-eling dari sing apik, kowe eling Rohen. Wah, iku minas sabiqinal awwalin. Wah. Kan keren apa? Mustafa minas sabiqinal awwalin. Padha terus kerennya apa? Misalnya Allah mbok eling-eling mau prestasi Allah iku nuruti kowe iku kepengin di bojo ayu, kepengin di omah apik. Allah kok bocah bakas. Cara bocah Jawa ini, cara bahasa gaule, bocah bakas barang-barang sing cemen apa? Makanya Allah itu kalau nyeritakan zatnya itu yang keren-keren. Aku sing gawe langit bumi, gawe srengenge. Misal masa Allah sing gawe bojone Ruhin. Itu kan yo keren, tapi kan terus gak gaul lah maksudnya. Paham tak maksudnya? Jadi eling Pangeran aku kudu ditertibno, maksudnya dengan sifat sing keren. Lah ya bayangane ngono, wong eling manusa wae, wong seneng sing nganggo sifat keren. Iku mulane disebut walillahil asmaul husna. Nah, eling Pangeran nganggo sifat-sifat sing agung. Walahul matsalul a'la fis samawat. Allah itu punya sifat-sifat sing al a'la, sing sangat luhur. Terus Allah mbok sifati mo. Kenapa ke sugih? Wah, aku tahu. Iya, aku ndonga terus ben sugih. Mulane dituruti Pangeran di dunya akeh. Dunya aku barang sepele. Tapi nak kowe ngomong ini, Indonesia itu negaranya tertib. Barokahnya masyarakatnya menjauhi perzinaan, menjauhi narkoba. Dan itu karena didikan agama. Kan keren, Allah mbok sebut dalam konteks besar. Nah, orang alim tuh orang sing mentakbih apa yang ditakbihkan Allah. Iku Allah ketika sifati zina piye? Innahu kana fahisyah, sangat buruk. Wa sa'a apa? Sabila. Pembunuhan juga gitu. Siapa yang membunuh orang mukmin yang tanpa hak maka diancam neraka gini-gini. Ya jelas ya, kula suwun ya, pokoknya wong kudu seneng ilmu. Sak dhuwure seneng wiridan. Ya tetap wiridan kowe. Wis ngaji ora, wiridan ora, terus dadi apa? Jadi thoriqoh lah sak ngisore ngaji. Tetep maksudnya ya thoriqoh iku nganggo napa? Ngaji. Ora kok terus kula kepengin jenengan seneng kula, mboten penting. Sampeyan seneng kula ora penting. Kula kepengin senengi Pangeran, ra sampeyan senengi. Senengi malah ribet. Seneng senengi amen sowan malah ngel-ngel wong. Sowan kiai pas ngaji tak kandhani, sowan kiai nak ben barokah pas siji ya kiainya sudah milik publik, suasananya ngaji. Lah nek sowan paling terus suasananya, "Keng jam pinten rawuhe? Sehat napa mboten?" Gak sehat gak kelar ini, aneh-aneh ngono. Mesti takokane iku barang-barang ra penting, bener apa? Nak kurang pegawai malah takok, "Teng mriku musim pundi? Musim nopo nih? Musim tembakau." Malah kadang takok, "Niki nembe musim nopo?" Musim hujan. Ini kiai ini apa dudusan apa cerita? Mesti ra penting, pokoke tema-tema ora penting. Aneh-aneh. Lah kiai jak bakas ngono iku. Serepet. Mau enak seneng kiai ya napa? Ngaji, liyane iku gak penting. Kecuali ya kadang-kadang. Kadang-kadang ya 10 tahun pisan itu kadang-kadang. Kok suwi temen, Gus, ben suwi lah. Maksudnya sering ngaji, liyane iku sak sepate ya apa? Dia sahabat Nabi ya. Kenangannya gue ngaji. Ya sering ketemu Nabi, tapi suasana sebenarnya agak sowan, itu yang salah paham orang. Sering ketemu Nabi, sebenarnya suasananya ada sowan, ketemunya di masjid itu ya Nabi ngaji, Nabi kalau ngaji itu rileks. Ya gojlok-gojlokan, rileks terus. Kadang ya dijak bodoni barang sahabat-sahabat. Lho, kalau tak cerita Nabi dijak bodoni sahabat kan nate. Tapi Nabi kan gak mungkin nglalosno bodoni. Tapi Nabi nek ana sahabat sing bodoni ya biyen ora Nabi kan ya rada salah, pantes wong ora Nabi. Jadi Nabi nate cerita Dajjal. Sok ben wong kelaparan kabeh ning akhir. Zaman kelaparan kabeh. Kabeh wong butuh mangan, kelaparan, kehausan dari Nabi. Wis bahayane akhir zaman. Ya menawa sahabat sing astagfirullah gawat itu. Pas iku Dajjal teko. Ini jare Kanjeng Nabi itu dawuhe Nabi. Dajjal teko bawa roti sama minuman. Wis betapa menariknya dalam keadaan seperti itu. Nah, kowe gelem minumane Dajjal, gelem rotine Dajjal, neraka. Karena apa yang dikatakan Dajjal neraka adalah swarga, dan dikatakan swarga adalah, jadi Dajjal itu gawa neraka mbek swarga. Sebab piye carane karena saya takok. Ngono takok. Lah kowe Dajjal tapi kok takok. Kecuali ke putune takok. Lah carane gawa piye? Lho kowe putune tapi kok tertarik bakas apa? Dajjal. Ketoke kok kangen men takok. Wes akhirnya sahabat do nangis kan. Nabi ku ya rileks, tenang ae. Nak Dajjal teko, iki dawuhe Nabi kula apal hadisnya. Nak Dajjal teko kok aku ijek urip, aku ijek sugeng. Fa ana hajiju. Aku sing lawan Dajjal. Kowe tenang ae. Iku jenenge pemimpin sedaya. Tenang ae. Nak Dajjal teko, aku ijek sugeng, tak aku sing lawan. Kowe kan gak level wis. Nah aku wis gak ono. Fawwau khalifati ankum. Allah engko sing ngurusi Dajjal. Ono sahabat kok guri, ya rada bedu ya sahabat. Ya Rasulullah. Mbok ngeten mawon. Maksudnya mbok ngeten mawon dinego. Kalau tak mangan rotine Dajjal. Gue tak ombe, tapi aku tetep iman. Bar iku tak bodoni. Wong Dajjal mawon, maksudnya wong Dajjal mawon. Modoni Dajjal kan mboten dosa. Tapi akhirnya guyu. Nabi udah dicerita kiamat wis dahsyat ngono. Gara-gara selingan mau. Jadi sudi Nabi. Mesti iku nak dalam keadaan zamane si sahabat ini wis mikir ad-darurat tubihul mahdzurat. Dadi mantek kaya apa kaidah usul fikih mantek. Ngeten, niku kelaparan banget tapi kelaparan banget ngeten mawon. Kula nak dirayu Dajjal sing mangan kudu kan kudu syaratnya mangan kan paketnya kudu kafir, ngafiri Allah, iman mbek. Kula tak muni iya, tapi kula bodoni wong Dajjal mawon. Guyu akhirnya Nabi. Jadi cara Jawa sono-ono ae. Jadi jangan kira Nabi itu terus wong sowan itu mboten. Maksudnya itu ya sering ketemu tapi tidak sowan karena Nabi memang miliknya umat. Jadi kalau ketemu ya di sufah itu teras masjid. Kadang Nabi hanya ngendikan Abu Bakar sama Umar, terus sahabat do cerita macam-macam zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah itu nah cerita lucu-lucu kan. Kowe yang dhisik sing ngefly nganti nuatku ngono. Kowe oh ora aku kowe sing marah-marahi. Wah terus fayakhuduna fi amril jahiliyah fayadhakun. Mereka cerita zaman jahiliyah kemudian mereka tertawa, tawa. Terus Nabi wayadhaku mimma yadhakun. Nabi akhirnya ikut tertawa. Ya rileks gitu. Jadi orang kok terus sowan yang dalamnya Nabi ganggu suasana keluarga istri anak itu ndak, ketemunya di sufah itu di teras itu. Jadi akhirnya Nabi ketika di dalam ya benar-benar terjaga privat di dalam. Makanya la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'dzana lakum. Jangan sowan Nabi kecuali dapat izin. Karena kalau sudah di dalam itu milik keluarga. Tapi kalau keluar beliau milik publik. Mungkin disebut walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairal lahum. Mereka sabar menunggu Nabi keluar, terus Nabi keluar di teras masjid. Ya sudah, kalau sudah di teras masjid berarti milik publik. Terus mereka tanya-tanya, diskusi, terus Nabi ya guyon, santai. Termasuk ketika cerita Dajjal mau dinyang. Kalau keadaannya seperti itu ya Rasulullah, kenapa kita tidak makan saja dulu? Bar iku Dajjal tak bodoni, tak hapusi. Kan ngapusi Dajjal Nabi. Nah, akhirnya difekihkan, piye hukumi ngapusi Dajjal. Jadi ya riang, jadi di sini ya riang, yo rileks. Ya karena tadi ya Pak, ya karena tadi memang kesalehan-kesalehan sahabat itu ya rileks. Tapi saya ulang lagi itu di sufah, bukan di dalam. Di mana? Di sufah. Di sufah itu teras masjid. Itu Nabi kalau sudah di situ rileks sekali karena ya sampai macam-macam, sampai pertama di syariat none celono, ngerti ke celono, ya sarawil itu celono, ya gara-gara itu. Nabi ning masjid, terus wong kadang sahabat keturun, terus yufdi farjahu ila sama. Nabi itu kok cong cong katokan ya cong Nabi Ibrahim. Nah, posisi turu aja ngene-ngene sing yufdi farjahu ila sama. Ya tentu kowe ora usah bayangno Nabi roh ya ora. Nabi ku ya ora pirsa detail tapi ngerti arahe. Tentu Nabi tidak pirso itu. Maksudnya tidak pirso auratur rojul, gak pirso, tapi tahu kelakuan ngono iku akan menjadikan yufdi farjahu ila sama. Terus Nabi ngetikan misalnya la yattaki'u ahaduhum kada, la yanamu ahaduhum kada. Akhirnya semenjak itu disyariatkan celana besar-besaran. Sampai Nabi ngendikan sarawil itu libasu abikum Ibrahim. Karena pertama penemu celana itu Nabi siapa? Ibrahim kalau dalam khazanah Islam. Makanya terus ada wong Arab itu ya jubahan, ya sarungan, bar iku ijek celana. Terus adanya kiai-kiai kuno juga pakai apa? Celana. Maksudnya nyuwun sewu buatan sempak ya, memang celana. Jadi lebih apa ya? Lebih astar ya, lebih yang ditutupi lebih banyak. Jadi Nabi itu rileks. Lagi-lagi itu menguntungkan Islam. Bahas aurat menguntungkan Islam, bahas halalnya nikah menguntungkan Islam, bahas ngeritik zina menguntungkan Islam. Sementara orang berdoa orientasinya dirinya, tentu baik ya, tentu baik. Kalau baiknya sih baik, tapi gak kelasnya dibanding sing mengajarkan halal haram ya. Tentu baik, tapi tidak kelasnya. Seorang tidak kelasnya dibanding sing ngendikan apa? Halal haram. Nggak terbuk simpul dhewe. Donga ora penting, cangkemmu sing ngomong ngono sapa, bocah kok. Bocah kok angel temen bener kowe. Angel nerangno wong bidol iku angel. Senengane nyimpul, ngaji ra paham kok. Amit amit tenan saiki. Ya, tapi resiko dadi tokoh wong do nyimpul, aku kadang bingung, aku sing duwe narasumber ra paham ngono kok terus do nyimpul paham. Ada bingung. Tapi wa kana amruhu qadaran maqdura. Pangeran kersane ngono wis. Repot-repot. Tapi ben ngono, sing rame-rame dunya. Lu ngaji kok ora paham tapi senengane apa? Misalnya tuh, jadi doa itu gak penting, yang penting ngaji. Kowe ngaji ora paham. Wis ora usah simpul, wis pokoke mau ngaji mau rungokno. Kowe mau ora paham style meneh. Wis ngono ae, bar iku ya wis, ora usah nyimpul, wis bar wis. Ribet kemarin. Ya oke milah ya, dadi eling-eling ya. Karena kelebihannya orang menerangkan halal haram tadi, dia ngomong atau mengkampanyakan apa yang menjadi keinginan Islam. Keinginan Islam tentu apa? Ingkarul mungkar, mengingkari barang yang seharusnya diingkari dan melakukan satu kebaikan. Dan itu hanya bisa dijelaskan dengan ilmu. Misalnya barokahnya nikah. Orang jelas anaknya siapa, sehingga yang berkewajiban nafakoi siapa? Barokahnya nikah, ini istrinya siapa? Yang wajib menafakoi siapa, jelas. Tapi kalau zina, ini anaknya siapa, gak jelas. Istrinya siapa? Maka terjadi kekacauan sosial. Akhirnya Islam itu bangga mbek wong alim. Perkara nih, dia yang bisa menjelaskan hikmahnya Islam mengharamkan zina, mensyariatkan nikah. Lah nek wong donga kan gak terus mojok, "Gusti, kula nyuwun bojo ayu." Terus kan bojo ayu kuwi piye? Kan sing untung kowe tok, umpama disembadani Pangeran sing untung kan untungnya Islam apa? Beda dengan penjelasan pentingnya nikah, haramnya sifah atau haramnya Terus kowe nerangno, oh barokahnya nikah. Zainab milik siapa jelas, Sri milik siapa jelas, anaknya anak siapa jelas, kewajiban nafkahnya kepada siapa? Coba kalau perzinaan, anaknya siapa enggak jelas, wong sing urun akeh. Iki anak sapa ya? Nak delok keritingnya anak iki, tapi didelok iki anak kan tadi bingung. Kok keriting tapi mripate kok mirip iki, tapi nak irunge kok mirip iki. Apa hasil kombinasi? Wah, bingung. Iku ahli DNA wae bingung kan, pusing. Lah kok nek lahir sing tanggung jawab kelahirane iku sapa? Jadi zina iku ruwet. Lha iku sing nerangno ya sing ngaji, sing sitok men egois bahas dirinya yo ora kelas. Dong ya. Awas kena mbok simpul to. Oh, cara Gus Bak donga ora penting, buahmu sing ngomong ngono wis sapa? Oh, senengane hoax. Akan ke grup ya apa mah. Serepot-repot. Angel nerangno kowe angel. Muga-muga disepuro Pangeran. Gak disepuro ora apa-apa, kelakuan ngono ora paling. Mun kula terusno ya. Pokoke ngaji nggih, pokoke nomor 1 napa? Ngaji. Piye-piye ngaji ku dadekno ilmu. Ilmu iku pertama sing disebut Allah ketika nurono surat Iqra. Allah nu pas nurono surat Iqra mboten bakas donga, mboten akan nomor dibakas ilmu. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق. Baca itu menjadikan tahu. Dan ketika Allah mengenalkan sifatnya, sifat yang pertama dikenalkan diantaranya apa? علم الإنسان ما لم يعلم. Jadi Allah itu mensifati dirinya apa? Mengertikan manusia sesuatu yang manusia tidak ngerti. Jadi hubungan Allah dengan manusia pertama apa? Hubungan ilmu. Dari tidak tahu ditahukan. Jadi ora ono niku surat Iqra pertama أجاب الله دعاء عبادي ora ono, iku nomor sekian. Yang pertama dikenal apa? علم الإنسان ما لم يعلم. Allah adalah zat yang mengertikan manusia apa yang manusia tidak ngerti. Jadi agama ini hubungannya Allah dan hambanya pertama juga urusan ilmu. Ya, pertama juga urusan apa? Ilmu. Mana ngaji, gua ya ngaji, gawa kitab, gawa pulpen, gawa rekaman. Wah, itu sudah sesuai perangkat ilmu. Kudune kowe wis ngalim. Kurang apa nih? Kitab mbok gawa, pulpen mbok gawa rekaman, ngaji mbek wong alim. Kurang apa nih? Enggak ada masalah dalam syekhnya. Berarti masalah ada pada siapa coba? Loh, umumnya kiai itu kan kadang masalah dengan gurunya. Ini kan tidak ada masalah. Sopo sing ora roh Mbah Mun, aku murid Mbah Mun. Sopo sing ora roh Kiai Nur Saleh, roh kabeh. Kan tidak ada masalah dengan syekhnya. Ini masalahnya dengan siapa? Nah, aku yang masalahnya pada saya, Gus, berarti kayak tawaduk tenan sampe tenan. Soalnya sing salah aku. Tapi gak gitu ya ora gitu. Tapi perangkat golek ilmu kowe cukup ya, mesti go kitab, go pulpen, go rekaman. Kurang apa nih, kok nganti ra paham kurang apa nih? Kitabnya yo karangane wong top tenan. Saya tidak pernah ngajar kitab yang abal-abal. Kitab sapa sing ora Ibnu Hajar Al Asqalani iku gurune Syekh Zakaria Al Ansori. Jadi muridé dekne dadi Syekhul Islam. Dadi Syekhul Islam ning dunia fikih jenis Syekh Zakaria. Iku gurune iku jenenge Ibnu Hajar Al Asqalani sing nyarai Bukhari, sing ngarang kitab sing tak waca iki. Kurang keren ya. Ngaji kitab sapa? Ibnu Hajar Al Asqalani. Wong di wong pleret, wong di raro. Pleret beduan ya ora roh. Al Asqalani ngono, Asqalani daerah Al Ardil Muqaddasah, daerah Palestina. Tapi uripe teng Mesir. Nggih nate teng Mekah, teng Madinah. Terus kurang apa nih? Jalalain dikarang Imam Suyuti, masuk mujaddid di akhir abad 9 Imam Jalaluddin. Kitab Jalalain itu digo disertasi doktor neng ndi-ndi. Di sing iso Jalalain iku mesti gelare doktor tafsir. Kowe betino nggawa ngalor ngidul. Golek gon kok nguarep. Kurang apa nih jajal? Ya mau wis go Jalalain, cek go pulpen, rekaman. Mestine pinter kowe mbok ulama dhisik. Ulama dhisik kan gak gawa rekaman. Berarti kalah sak kelas apa? Ulama dhisik nak ngaji gak gawa apa? Kudune pinter kowe. Kok iso pinter ulama dhisik sebab apa? Mergo wong dhisik gak tau gawe grup. Oh, nah. Oh, ngaji ra paham. Ngaji kok amen gawe insyaallah ya Allah samit amin. Men kenalan wis. Serap apa zaman akhir wis. Alasane silaturahim. Mempererat tali apa? Repot-repot. Ya, sing jelas iku kula kulinakno ya aja disimpulno. Mergo kesimpulan itu subjektif. Jadi misalnya gini ya, beda ya. Saya itu sangat mencintai, bukan sekedar mencintai, sangat mencintai guru-guru kita. Ya, saya ini rungokno tenan ya. Saya sangat mencintai guru-guru kita, ya utamanya guru-guru kita kayak mas saya Sarang, mas saya, ya semuanya semua mas saya termasuk Lirboyo, Ploso, Sidogiri, semuanya Kudus, Kajen, Krapyak, semuanya kita mencintai, menghormati. Juga sangat mencintai NU, saya juga mencintai Muhammadiyah, semuanya kita cintai. Cuma kadang-kadang kita mau tidak mau harus beda, beda satu bawaan pemikiran, kadang bawaan zaman. Nah, karena beda itu kita ngeritik, tapi ngeritik kan sebetulnya di hal itu saja, apa? Di hal. Kemudian orang menyimpulkan ngiranya dalam semua hal. Sehingga ulama mulai dulu mana tidak terima bahak hadisnya Nabi we butuh penjelasan karena Nabi nak duko itu kadang ngendikan ليس منا, tidak termasuk golonganku orang yang pernah menipu. Loh, itu kalau begitu betul kan tidak ada umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kowe gak sekedar pernah menipu, rizkimu kok bodoh nih. Orang terima sekedar pernah, rizkimu kok bodoh nih. Wah, iku ليس منا ne entek ngamek. Tapi zaman itu ulama sudah mentakwil laisa minna min fi tilkal khoslah, di sisi itu. Apa? Di sisi itu. Misalnya kita beda dengan Wahabi, saya sering kritik Wahabi, tapi dalam hal yang saya kritik saja, dalam hal yang lain kita setuju. Misalnya tradisi mereka menghormati sahabat, kita setuju. Tradisi mereka merumat Masjid Haram, kita setuju. Tradisi mereka menghafal Quran, kita setuju. Tapi ada tradisi yang kita tidak setuju. Misalnya mereka sering nggak pati hormat sama ma'asirun nubuwah, tempat-tempat bersejarah. Jadi jangan kira kita, jadi kalau kita ngeritik ya di hal yang kita kritik saja. Itu pun karena kadang bawaan zaman, bawaan versi, bawaan tradisi. Terus kamu simpulkan, misalnya kamu simpulkan, Gus Baha benci Wahabi, ya enggak juga. Dalam hal yang kita tidak cocok, yang kita cocok ya cocok, kayak tadi misalnya Said Muhammad tuh kalau ngarang kitab, meskipun beliau beda dengan Wahabi, kalau muji ya biasa dalam hal yang sama, apa, dalam hal yang sama karena mereka bermakna. Ya misalnya, nyuwun sewu, misalnya pengajian umum, saya juga suka dari segi syiar, dari segi apa? Syiar. Tapi ada hal-hal yang memaksakan, itu mesti saya kritik. Wong karuan kiai cilik ning desa kok pengen pengajian akbar. Akhirnya panitia ini door to door 2 wulan sedurunge pengajian. Angger wong ditari. Tapi kalau sudah levelnya memang pondok besar, buatnya besar, keuangannya besar, itu kan memang nggak berat. Tapi kalau yang desa-desa yang pengajian gede, 2 wulan atau 3 wulan, oleh door to door gitu. Wong nganti agar wong dijaluki napa? Sumbangan. Padahal kampung situ nggak butuh pengajian besar karena wong butuhe jek mabadi fikih. Lalu apa ngundang kiai level apa? Nasional. Tapi karena panitianya yang angkuh. Ya seperti ini harus dikritik, tapi bukan berarti kita membenci karena ya ada sisi baiknya. Misalnya si Nah, nyimpulkan rezekinya gitu. Misalnya ada orang alim soleh ketemu wong ayu di jalan tanya. "Saking pundi, Mbak?" "Saking mriki." Sebetulnya ini murni hakul jar karena tetangganya dia takok. Berarti muamalahnya hakul. Terus wong alime ya terbatas. Oleh delok ora kok ngarep ngisor nganti dhuwur, ya sak kadare. Terus bareng Ruhin roh, oh nak ngono jagongan mbek wong ayu ku oleh. Wong aku tau ketemu wong alim ya jagongan mbek wong ayu. Nah, itu jenenge kesimpulan. Kan terus sak karepe dhewe, jenenge nyimpulno iku sak karepe. Jadi saya ulang lagi ya, ini sebagai napa, kita niru Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wong mukmin kabeh kudu salimus sodri, napa, salimus, terus selamat dadan. Kulo hormat sama semua orang se Indonesia yang memberi kontribusi pada agama ini, saya hormat. Cuma bawaan kita beda itu dalam hal itu, apa, dalam hal itu. Ya misalnya gini, nyuwun sewu, misalnya saya misalnya dengan tokoh-tokoh besar itu yang saya sebut itu saya hormati semua. Dengan tokoh yang kita mungkin coro dohir beda, kita hormat. Cuma mau tidak mau mang kita kadang kritik, tapi itu bukan bawaan kebencian, bawaan tadi kondisi, nopo. Misalnya gini, nyuwun sewu ya. Saya misalnya, saya tetap menghormati semua siapa saja memberi kontribusi pada agama ini. Baik yang terkenal maupun tidak, yang tersembunyikan namanya maupun tidak. Saya sampai sekarang masih punya adat sowan kiai yang nggak terkenal, tapi memberi kontribusi pada agama ini. Saya hormat. Tapi yang tidak terkenal juga punya sisi negatif sebetulnya, karena orang nggak bisa mengakses karena enggak. Yang terkenal punya sisi positif, yaitu syiar. Tapi resikonya biasanya terkontinu, terrutinkan hanya ngomong-ngomong ketika ada acara besar. Tapi hariannya kurang bagus biasanya karena fokus apa? Ya fokus kebesaran tadi. Kalau yang kecil biasanya hariannya bagus, bikin madrasah, bikin diniyah, tapi nggak mudah diakses karena nggak terkenal. Ya itu bawaan manusia plus Sallallahu Alaihi Wasallam, didikan Kanjeng Nabi. Saya hormat sama tokoh, saya termasuk tokoh negara. Saya hormat siapa saja karena tetap menjaga kestabilan apa, menjaga apa? Meskipun dalam banyak hal kita beda, ya kadang beda itu kadang kita ngeritik. Itu bawaan ulama dulu. Ulama dulu Zakaria Al Ansori itu ya ora cocok mbek Imam Suyuti. Imam Suyuti ya ora cocok mbek Imam Sakhawi. Nak ketemu mbok takok bor. Ya ulama dulu biasa satu kurun itu saling nggak bertanya karena fokus ke dunia masing-masing. Misalnya tradisi kita kalau ngaji Quran itu ya yang ditanyakan sanadnya dulu. Tradisi mereka tajwidnya dulu misalnya, atau tradisi mereka itu makna dulu. Kita tidak tahu. Misalnya tradisi di India. Tradisi di India itu anak kecil itu kalau ngaji bersamaan dengan maknanya. Meskipun kecil. Dalam sisi itu bagus India. Tapi Indonesia enggak, Indonesia itu lebih suka makhrajnya dulu. Yang tentang fikihnya ada paket lain, ada paket. Terus kalau tradisi keluarga saya, meskipun keluarga Quran, itu anak kecil ya agak disuruh ngapalkan Quran. Bapak saya nggak pernah nyuruh saya ngapalkan Quran, tapi setelah bisa baca kitab, ya baru disuruh ngapalkan. Ada yang enggak, yang ngapalkan dulu biar apa? Otaknya masih jernih katanya. Ya macam-macam, semuanya baik. Dan kita saling ngeritik. Ngeritik karena tadi, nak cah cilik langsung ngapal lo, kadang najis gak roh, sopan santun. Yang fatalnya lagi kadang akidah Sunnah wal Jamaah gak ngerti. Jadi ada yang lucu kan, akhirnya hafal Quran tapi akidahnya tidak ahli sunnah karena nggak pernah dikenalkan ahli sunnah. Tapi sisi baiknya karena masih kecil gampang apa? Hafal. Kemudian orang tuanya niat benain akidah ahli sunnah. Ada yang sebaliknya, dibelajarkan ahli sunnah dulu baru ngapalkan. Mungkin sisi negatifnya mungkin deh. Nak isu teke tuwek-tuwek ngene iki kan. Kowe gelem mesti ngapal Quran setor wae aku. Nak rawat ini di akhiri wal asri. Amma yatasaalun anin naba'il azim, wa apa nah. Innalil muttaqin. Lalu sering nampa setoran wong tuwek-tuwek iku lucu-lucu. Wong tuwek-tuwek sing ben mati husnul khotimah iku kadang, "Gus, kula wis tuwek, Gus, tapi kepen setor Quran mbek jenengan." Tahu tak turuti. Rata-rata 2 juz wis nyerah. Dereng enten sing langkai 2 juz. Kadang yang nyerahi wis stroke, kadang yang mati, macam-macam lah. Apa ya uteke wong tuwek iku beda ya. Padahal maca lho. Tapi saking glamjare piye? Oh, dadine lafate ku aneh. Mau mana nak maca fam bajasat fan jasad. Oh. Bulan. Wassama'i dzatil hubuk diwaca khibuk, mbah. Aduh. Sebab lereni mbah cuma pusing kula, Mas. Jadi apa duwe khayal dhewe apa? Ya saya ulang lagi ya, kita tetap tiru keinginan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wong mukmin iku salimus sodri, napa? Salimus sodri. Sehingga niki tenan kula maklumatkan. Kula niku hormat. Siapa saja yang memberi kontribusi pada agama ini saya hormat. Tapi kalau ngeritik bukan berarti kebencian, karena tadi ada sisi yang kita harus ngomong untuk menjaga kestabilan jalannya hadis syariah. Misalnya saya dengan Pak Yusuf Mansur hormat, saya dengan siapa saja teman, dengan Ustadz Abdus Somad, dengan UAS, saya hormat. Tapi ada sisi yang kita harus ngomong karena banyak ustadz yang nggak terkenal tapi juga ikut memberi kontribusi agama ini. Makanya saya ngikuti yang tidak terkenal ini tak hormati. Tapi semuanya kita hormati dari segi syiar memberi kontribusi. Kalau yang sedang tidak cocok ya dalam hal itu saja. Fi tilkal khoslah. Ingat-ingat apa? Fi tilkal khoslah. Tapi jangan semuanya ndak. Kita semua dididik Rasulullah salimus sadri apa? Salimus sadri. Begitu juga saya dulu dengan siapa saja. Asal tadi semuanya itu demi niru Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam salimus sadri. Napa? Salimus sadri. Fal mukmin salimus sadri. Kita dalam hal misalnya masyarakat seneng saya berlebihan, misalnya orang Jawa Timur, saya suka dari segi senengnya kiai. Tapi saya juga sering kritik orang Jawa Timur, meskipun yang seneng saya lah. Ojo berlebihan, karena kalau berlebihan seneng kiai terus sering sowan. Kadang anggaran nggo belanja digo sowan. Sebenarnya saya bukan ngeritik sowannya, sebenarnya anggaran belanja disalamno template itu terus aku hukumnya itu piye? Kadang ini tak takoki kan sowan aku rombongan bis tak takoki. Lho, lare-lare mboten sekolah, mboten napa-napa Gus, yang penting sowan kiai. Lah bocah kok diajari. Lah ngono iku rombongane kadang 3 dino, berarti borote, Bro. 3 dino. Jadi saya ngeritiknya itu dalam hal itu saja, tapi mahabbahnya kita seneng, tapi kaifiahnya kadang tidak cocok. Ini perlu ya, perlu dicatat. Jadi hanya seperti itu. Kayak kalau jenengan ini seneng ngaji ya seneng, tapi tetap sama tak kritik. Karena tadi wis gawa tiga perangkat kok gak paham. Yo aneh, wis gawa kitab, gawa pulpen, gawa rekaman. Ini kan sudah mengalahkan ulama dulu. Karena ulama dulu tidak bawa rekaman. Tapi kok ilmunya jauh, ini ada apa ya? Ya jadi kalau suwon kita bainana wa bainal mukminin kudu aja ana ghil wala taj'al fi qulubina ghillal lil ladzina amanu. Kulo hormat sama semua tokoh-tokoh hormat. Kula sama acara-acara besar nggih kula hormat. Cuma tetap kita sebagai ahlul ilm mengingatkan ada orang yang berjuang tuh nggak terkenal, ada orang yang berjuang nggak dapat apa-apa. Kita harus ngomong supaya orang ini juga diapresiasi. Tapi yang syiar ya kita hormati karena agama ini butuh syiar. Terus saya sama tokoh-tokoh DPR itu ya akrab. Ya banyak yang di saya sering ketemu saya ngaji. Tapi dalam hal yang kita tidak cocok, yang ngeritik. Mereka mungkin yang ngeritik kita nggak apa-apa, tapi hormat. Jadi eling-eling ya. Ini dawuh saya Imam Sa'roni. Saya nerangkan dalam konteks ilmu. Ini dawuh Imam Sa'roni. Kalau Nabi ngendikan ليس منا أي في تلك الخصلة. Bukan berarti dia menjadi murtad karena ليس. Nah, kalau makna sebenarnya kan ليس منا orang itu menjadi murtad. Orang termasuk golonganku wong sing tau bodoni. Mau sekedar pernah itu tidak termasuk golonganku. Lah nek iku tenan maknane hakikat, sing umat Nabi sapa ya? Semuanya pernah bodoni apa sering? Sering. Kadang rezekinya ya dari, ya nyuwun sewu, kayak kebanyakan maklar, itu rezekinya dari apa aja? Gak bodoni kira-kira payu gak? Misalnya kayak jujur, maklaran tanah ning Kulon Progo sing tinggu bendara kok. Apa melok? Melok apa? Kabupaten ini? Kulon Progo. Pak, tanahnya tak tuku, lah didamel nopo? Weh, kula damel pertanian untuk mriki prospek. Padahal niate iku iki apa dadi apa? Bendara. Dituku rega murah. Misalnya tuh mendingin, mungkin jengben dadi bandara, Pak. Mung jengben regane larang, mumpung dereng larang kalau tak tumbas, Pak. Gelem ta ora wong iku? Misalnya jujur ngono. Misalnya ono wong sponsor umroh. Ayo umroh ning Rasulullah. Ben aku sugih, mergo nek ana umroh aku sugih. Gak payu umroh. Tapi nek muni ngene, wong kudu kangen Nabi, kangen Ka'bah. Wong kok ora kangen Nabi Ka'bah. Carane kangen yo umroh. Mandidi, sing jujur mek sing rapati jujur. Gak jawab bae kira-kira. Mandidi. Mandidi. Lha iku misale terus hadis ليس منا iku maknane apa? Hakikat. Jadi saya ulang lagi ya, jadi Jokulino nyimpulkan karena nyimpulkan itu resiko. Karena tadi konteks apa? Konteks fikih itu jelimet apa? Konteks fikih itu tadi misalnya ada orang alim soleh ketemu perempuan cantik, bawaan tonggo takok. Ini kan sebetulnya memang termasuk istisna dimaklumi. Nak ketemu faktor tonggo, faktor belajar, faktor berobat kan نظر الأجنبي إلى الأجنبية pengecualiannya kan apa? Muamalat, berobat, syahadah, ya ada beberapa lah. Tapi terus nyimpul loh, oh ternyata jagongan mbek wong ayu iku oleh. Dan justru wong alim nyaman nak jagongan mbek wong ayu di depan umum. Nak wong ra ngalim kan malah seneng nak dhewean malah keliru dul. Kowe nak duwe tangga ayu, ajane malah lumayan jagongan di depan umum dul dul. Mergo Nabi malah pantangane لا يخلون رجل بامرأة ora. Ojo ning nang dalan Mbak konangan wong ayu malah sing apik sing di depan umum. Mergo ora ngarah macem. Ayo ke jagongan mbek wong ayu ning perapatan di depan umum ambek dhewean berduaan ambek ndi? Gak usah takok apik, elek ndi? Musa-musa wong salah paham iki repot. Elek sing dhewean, malah apik sing umum. Mergo Nabi pantangane لا يخلون رجل بامرأة. Dong ya. Apik ndi? Elek ndi? Ya kan ya sok nak ketemu dajjal ya bodoh ya apa? Rotine apa? Rotine entekno terus ombene entekno terus nak kon kafir. Grah udah. Terus nak muni, lha iki rotiku kadung mbok pangan, rotine pangeran. Bocah ora tau ngaji tauhid. Ya jadi saya ulang lagi ya, jadi kita sama semua yang memberi kontribusi pada agama ini kita hormat. Cek terkenal, cek ora terkenal. Tapi dalam hal yang kita tidak cocok kita harus ngeritik. Tapi jangan kebencian. Saya ulang lagi jangan. Karena kalau nggak ada yang ngeritik repot. Kayak tadi, saya yang ketermaksa ngeritik wiridan. Mana ada orang soleh ngeritik wiridan. Tapi harus saya ingatkan, sebagian wong eling pangeran itu sebenarnya eling nafsunya Dia ngajukan proposal kepada Allah. Gayanya wiridan, tapi sebenarnya ya itu tuh. Lah nek ini seneng Allah tenan dijak bakas halal haram kan suka. Mergo iku ketentuannya Allah Subhanahu. Malah kadang mending ngene, ngaji halal haram ora penting, sing penting ndonga. Mergo ndonga mukhul ibadah. Ndarani ngaji ora penting kok sarap. Ngaji kok ora penting. Jadi karena sama-sama berlebihan ini, kita sebagai orang alim harus ngomong. Akhirnya kita proporsional. Yo donga iku sak kadare, tetep di bawah ilmu. Saya ulang lagi, di bawah ilmu. Jadi ngamane donga bar salat apalane wakeh. Bareng takoki rukune salat, sak kiai takoki. Kowe bar salat wiridamu akeh, bareng takoki rukune salat piro? Mikir, tak warai 17. Ana sing darani 14, sing ilang apa? Mikir meneh. Padahal bar salat wiridane ya dadi sing ngitung piro hin 13 iku menjadikan tumakninah 4 sebagai paket sito. Berarti rukuk ma'at tumakninah. Sujud tumakninah. Lah, yang satu ngitung tumakninah itu menjadi rukun sendiri. Maka ditambah 4 menjadi 17. Terus ada ulama yang mengatakan 18 karena mewajibkan niatul khuruj minas sholat. Jadi sebelum assalamualaikum niat keluar dari sholat. Karena takutnya kalau nggak niat keluar dari sholat, dia apa kenalan mbek pinggire. Assalamualaikum, jenengan namine sinten, kan repot. Iya adalah mereka. Lho, iso wae saking iya kuatire gawe grup. Jadi saking sering ini kenalan muni assalamualaikum niate iku kenalan. Jadi ada ulama mengatakan karena ketika takbir itu niatnya masuk sholat, maka ketika salam juga niatnya keluar dari sholat. Karena biar fair, karena ketika takbir niat masuk sholat. Karena kenapa? Yang bisa membedakan kalimat-kalimat thayyibah dengan yang lain adalah niat. Coba kita kaget sama orang. Allahu Akbar, wah. Merapi saya metu apa gimbale. Kita kaget apa-apa ya bilang Allahu Akbar. Supaya membedakan kalimat Allahu Akbar untuk takjub, untuk kagum dengan sholat, maka Allahu Akbar diniati. Begitu juga salam ini menjadi kalimat adat untuk kenalan gawe grup. Paham ya? Nek niat khawatir niat kenalan, maka harus niat. Paham ya?